Mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain wa ba'du. Melanjutkan ngaji kita kitab Tafsirul Jalalain. Ayat piro Pak Yafi? 42. Waqimus sholata. Apa walata lebih sulit? Wala talbisul haqq. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa jami ahli baitihi wa li masyayikhina wa li jami muassisi hadhihi qaryah wa li mu'allifi hadzal kitab. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Khafuna fi dzalika duna ghairi. Wa iya ya fatakun terusane khofuna maksude padha wedi sapa alladzina fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono samanan kalilang memang menjual murah ayat-ayat Allah itu tadi. Jadi karena mereka tashtaru bi ayatin amalan qalila, mereka itu kan dianggap khafuna fi dzalika duna ghairi ing sakliyane ingsun. Terus ayat berikutnya wala talbisu, aja padha ganti sira kabeh. Tukhlitu maksude padha nyampur sira kabeh. Al haqqa ing kebenaran alladzi unzilat kang wis den turunake apa ayat alaikum ing atase sira kabeh bil batili kelawan kesalahan utawa kebatilan. Allah di taftaruna kang padha nabrak nerjang sira kabeh hu ing Allah di wala taktumu lan aja padha nyimpen ndelikake sira kabeh al haqqa ing kebenaran. Ngono kuwi mau nak ta Muhammadin krana manut maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antum lan utawi sira kabeh iku ta'lamuna padha ngerti sapa sira kabeh. Maksudnya mereka itu orang-orang yang menjual belikan ayat-ayat Allah dengan harga yang murah itu mestinya mereka kan takut kepada Allah. Fa iya ya fatakun. Tetapi mereka itu khafuna fi dzalika duna ghairi. Mereka itu yang menjual itu kan takut tapi bukan kepada Allah. Mulane mereka dianggap yashtaruna bi ayati tsamanan qalil. Mereka apa? Mereka itu yang sudah dilakukan itu dilarang oleh Allah. Apa larangannya? Wala talbisul haqq. Mereka menukarkan atau membolak-balikkan
tukhlitu atau mencampur kebenaran yang sudah diturunkan oleh Allah bil batili dengan kebatilan. Jadi sing barang kuwi kudune bener malah salah. Barang sing salah malah bener. Itu karena talbisu atau tukhlitul haq. Mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan. Wala taktumul haqqo ba'da Muhammadin, na'ta Muhammadin, dan jangan menyimpan kebenaran demi mengikuti Kanjeng Muhammad, sedangkan kalian semua itu orang yang sudah mengerti. Orang-orang dulu zaman Bani Israel itu begitu, mereka itu sukanya menukarkan kebenaran dengan kebatilan. Kalau tidak begitu mereka menyimpan kebenaran sehingga orang lain itu tidak tahu. Atau ada yang berbeda lagi, ada yang dia itu mengajarkan kebaikan tapi dia tidak melakukan. Ini sifat-sifatnya wong Bani Israel ini. Anahu yang sak temene kelakuan iku hakun bener. Jadi wa antum ta'lamun, sedangkan kalian itu sebenarnya tahu bahwa itu adalah hal yang benar. Wa aqimulan padha jenenengno sira kabeh as-sholata ing salat. Wa atulan padha nekani sira kabeh az-zakata ing zakat. Warka'u lan padha ruku' sira kabeh marokina sertane wong kang padha ruku'. Maksude solu padha salat sapa sira kabeh ma'al musallina sertane wong kang padha salat. Rupane Muhammadun ya Muhammad wa ashabuhu lan kanca-kancane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nuzila lan den turunake fi ulamaihim ing dalem ulamae wong kang ahli rokein gimana wakanu lan padha ana sapa ulama uhum iku yakuluna padha ngucap sapa ulama uhum li aqribaihim maring kerabat-kerabate ulama uhum al muslimina kang padha Islam Itsbitu padha netepono sira kabeh ala dini Muhammadin ing atase agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa innahu mawasa temene Muhammad iku hakun bener. Jadi Gusti Allah itu memerintahkan aqimus sholata wa atu zakata warka'u marrokiin. Jadi ya kon salat, ya kon zakat. Dan sholat itu akhirnya kumpulan karo wong sholat warkau ma'rokiin. Atak muruna ana ta padha perintah sira kabeh anasa ing menungsa bil birri kelawan kebagusan. Maksude bil imani kelawan iman bi Muhammadin kelawan Kanjeng Nabi Muhammad. Watan saunalan padha lali sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Jadi bahasa pertanyaan, apa kalian itu memerintahkan orang untuk berbuat baik tapi kamu melupakan diri kalian sendiri? Jadi nek awake dhewe iki perintah apik ya awake dhewe dhisik sing nglakoni. Ojo terus lali awake dhewe. Kalau di istilah para sastrawan, orang seperti itu seperti lilin. Lilin ini piye? Lilin itu dia membakar dirinya sendiri untuk menerangi orang lain. Padahal dirinya sendiri terbakar. Jadi jangan sampai kita itu seperti lilin. Nek kaya lilin awake dhewe kobong, kancane sing padha. Orang Bani Israel, anak putune Yakub, mbiyen iki do ngono kuwi, mulane disindir oleh Gusti Allah.
watan sauna anfusakum tatrokuna padha ninggal sapa sira kabeh hae anfusakum fala ta'muruna mongko aja perintah sapa sira kabeh ha ing anfusakum bihi kelawan kebaikan. Jadi mereka itu untuk dirinya mereka sendiri malah orang nglakoni ora diperintah barang sing apik. Bil birri. Wa antum lan utawi sira kabeh iku tadluna padha maca sapa sira kabeh alkitab ing kitab, maksude kitab iki ya Taurat. At-Tauratu maksude ya Taurat. Wa fi halan ing dalem Taurat apa alwaidu ancaman ala mukhalafatil qauli ing atase nulayani ucapan al-amala ing perbuatan. Jadi sakjane ning Taurat kuwi ya wis enek ancaman. Wong sing omongan karo tindak tanduke ora padha. Mukhalafatul qauli wal amal itu diancam oleh Allah di dalam kitab Taurat. Afala taqilun apa to ora padha mikir sapa sira kabeh. Suun kang ala fa'alaikum su afi'likum ya su afi'likum ing alane tumindak sira kabeh. Fatar jiuna banjur padha bali sapa sira kabeh. Fa jumlatun nisyani mongko utawi jumlah nisyan iku mahalul istifhami panggonane pertanyaan. Istifham itu pertanyaan. Al ingkari kang bangsa ingkari. Jadi afala takilun kuwi maksude itu adalah jumlatun nisyan mahalul istiham al ingkari. Jane kowe iki dong ora ngono lho maksudnya. Pomo dionekne ning kene. Kowe iki dong ora? Nek kowe iki modelmu, kowe iki senengane dalil-dalil ning ngarep wong akeh tapi ora nglekoni. Ngono lho maksudnya. Itu perbuatan siapa? Perbuatan orang-orang Bani Israel. Orang Bani Israel itu kan juga hidup di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ayat ini asbabun nuzulnya adalah dan khitabnya kepada orang-orang Bani Israel, orang Yahudi yang ada di Madinah. Jadi itu ada di Madinah waktu itu. Mulane iki apa-apa rujuke kuwi ning wong Bani Israel. Wasta'inu lan padha nyuwuna pitulung sira kabeh. Maksude utlubu padha murya sira kabeh al-maunata ing pitulungan ala umurikum ing atase perkara-perkara sira kabeh bisa beri kelawan sabar. Al-habsi maksude ya ngempet utawa nahan. Lin nafsi maring jiwa utawa maring nafsu ya kena alama ing atase barang tukrohu kang den sengiti utawa den makruhake apa ma wa sholatulan utawi salat iku afrodaha dhewekake ha ing salat bidzikri kelawan dzikir ta'dziman krana ngagungake li sya'niha maring kahanane salat wa fil hadits lan ing dalam hadis kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu nalikane ngumpul pikirane ngumpul terbersit nek sing gampang terbersit
Apa amrun badirun perkara kan lagi wae teka. Terbersit sesuatu yang baru ila sholati maring salat. Wakil lan den ngendikaake al khitabu utawi khitabe. Jadi orang yang diajak bicara Rasulullah waktu itu adalah lil Yahudi maring wong Yahudi 5 krana barang. Hum kang nahan utawa apa ya? Nahan utawa nyerimpet apa ya? Mengikat mereka untuk tidak melakukan itu. Anil imani saking iman. Asyarati kang Allah. Wa hubbur riyasati lan senenge oleh dadi pemimpin. Jadi wong-wong Bani Israel kuwi urusan karo iman kuwi endo. Ya dah, nek urusan karo iman kuwi endo. Tetapi mereka terlihat hubbur riyasah, mereka suka jadi pemimpin, senengane ning ngarep. Kuwi tenger-tengere wong Yahudi, wong Israel ngono. Fa umiru moko banjur den perintah sapa Yahud. Bisobri kelawan sabar. Wa huwa ya kang ya utawi sabar iku asaumu poso. Li anahu jalaran saat temene asaum poso. Iku yukasiru bakal bisa mecah apa asaum asyahwata ing syahwat utawa kepinginan. Wasolat talan ing salat li anna jalaran sak temene salat iki tuirifu maresake apa salat al khusyu'a ing khusyuk watan filang iso ngilangake apa salat al kibara ing gumedhe. Jadi kenapa orang Islam mulai sejak zaman Yahudi dulu ya. Yahudi maksudnya ora kok wong agamane Yahudi. Anak putune Yakub. Kuwi kok diperintah salat. Soale perintah salat kuwi diperintah untuk khusyuk. Napa kok khusyuk? Soale ben ngilangi syahwat, ngilangi nafsu. Terus perintahnya apa nih? Saum, puasa. Kenapa diperintah puasa? Agar orang berlatih sabar. Sabar ki apa? Ya ngempet hawa nafsu dan seluruh keinginan duniawi. Itu gunanya puasa dan sholat. Dan itu sejak era dahulu, sejak Nabi Ibrahim sudah diperintahkan sholat. Itu sudah diperintahkan. Mulane anak putune kan pomo dihitung ngono jenenge Nabi Yakub. Kuwi kan putune Nabi Ibrahim. Nabi Yakub ki anake Nabi Ishak. Lah sing jenenge Yahudi kuwi anake Nabi Yakub. Anak-anake Nabi Yakub kuwi jumlahe 12. Yang sekarang disebut 12 suku Yahudi. Jadi 12 suku Yahudi itu terdiri dari anak cucu Yakub yang ada 12 sing lanang. Sing lanang 12. Sing ragile Benyamin, sing nomor 4 kuwi jenenge Yahudi. Kuwi sing nomor 4. Lah, sing dadi nabi jenenge Yusuf. Jadi itu, mulane anak-anak Yakub itu jadi orang hebat semua. Semua nanti akan menjadi raja, menjadi pemimpin di kaumnya. Mulane pesan-pesan ini semua tertuju pertama kali itu kepada anak cucu Yakub. Karena orang-orang besar di dunia ini nanti yang memimpin adalah anak cucu Yakub. Nah, beda silsilah karo Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi rak sangka Ismail. Yang berarti mereka misanan, tapi ora dulur langsung. Jadi misanan. Nek Kanjeng Nabi kuwi munggah neng Kures, neng Kusoi, terus neng Adnan. Adnan itu adalah anak cucu Nabi Ismail. Kalau orang-orang Bani Israel itu naiknya melalui Sulaiman, Daud, terus
ke Yakub, ke Ishak. Bedane ngono kuwi. Anak putune Nabi Ismail kelak kan bertinggal di Makkah, sehingga menjaga Mekah dan Ka'bah itu pasti anak cucu Nabi Ismail. Mulane sampai saiki sing nyekel kunci Ka'bah itu harus turunan Bani Qusay. Qusay itu adalah kakeknya Kanjeng Nabi yang urutan ke-6 kalau nggak salah. Nah, kuwi kudu lurus lanang gek sing bareng. Teko saiki. Mulane ketika dulu pernah dirampas oleh Sayyidina Ali, terus sama Abu Musa al-Asy'ari karo Hamzah, itu kunci Ka'bah itu kan sempat diminta dan direbut oleh Sayyidina Ali dan beberapa sahabat itu. Ternyata merebut itu membunuh pemegang kunci Ka'bah. Akhirnya ketika mereka pulang kepada Rasulullah, ketiga orang sahabat ini dimarahi Rasulullah. Balik nih kuncinya. Itu yang memegang harus Bani Qusay. Akhirnya Sayyidina Ali, Hamzah dan Abu Musa itu mengembalikan itu dan minta maaf. Dan sampai sekarang kunci Ka'bah itu yang memegang adalah orang-orang Bani Qusay. Mulane slamet teko saiki. Itu bisa direbut Qusay karena dulu itu sempat dikuasai oleh Bani Qahtan. Ka'bah dan seluruh jazirah Arab itu Bani Qahtan. Ketika orang Quraisy menang, pemimpinnya waktu itu adalah Qusay. Akhirnya kunci Ka'bah yang memegang selalu Bani Qusay. Ceritane ngono kuwi. Ya sik dulur jane karo Yahudi wong padha-padha turunane Nabi Ibrahim. Berarti podo, sak dulur. Tapi kalau orang-orang Bani Yakub, orang-orang Yahudi itu kebanyakan masih menganut agama Yahudi. Jane Yahudi iki kudu agama. Ya agama yang dianut oleh anak cucunya Yakub. Ngono lho. Jane jenenge agamane mbiyen-mbiyeno ya Islam, tapi ora karan Islam. Dulu cara beribadahnya sama. Menjadi berbeda itu kan berarti ada bid'ah. Nah, karena ada bid'ah baru yang akhirnya menjadi budaya, akhirnya orang Yahudi itu beribadah sudah berbeda dengan tuntunan Nabi Ibrahim. Padahal kita kan tahu Kanjeng Nabi Muhammad itu beribadah sebelum turunnya sholat. Kanjeng Nabi Muhammad dia beribadah dengan cara Nabi Ibrahim. Padha. Nek ibadah neng guwa nepi tapa nek cara wong kene. Padha karo wong Jawa yang ngono mbiyen-mbiyen. Sing aran agama kapitayan. Itu carane ya ngono. Ya padha karena itu sama-sama agama Abrahamik istilahnya. Agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Karena orang yang paling dianggap sangat mengenal Tuhan, dekat dengan Tuhan, itu adalah Nabi Ibrahim. Mulane agamane diarani Abrahamik. Sing diarani Abrahamik iki apa? Ya agama Islam, Yahudi dan Kristen. Itu semua Abrahamik melalui Nabi Ibrahim. Sayangnya ya sebagian dari itu kan ya ada bid'ah, ada budaya-budaya baru. Termasuk di Islam kan juga ada budaya baru. Sholat model saiki kan budaya baru karena adanya Isra Mi'raj. Nek ora ana Isra Mi'raj, awake dhewe kudune ibadahe padha Nabi Ibrahim. Isik sedekep, isik nganggo semedi. Tapi karena ada Isra Mi'raj, maka Rasulullah mendapatkan perintah sholat yang sudah dicontohkan oleh Jibril. Bedane ngono kuwi. Nek ra ngono awake dhewe wayahe ya semedi ya tapa kaya zaman Nabi Ibrahim, zaman mbah-mbahane wong Jawa kae biyen ngono. Itu penjelasan. Nah, dari situ mulane awake dhewe kuwi tapi tuntunan poso, tuntunan salat kuwi wis enek kawit biyen. Kawit zaman Yahudi ya wis enek.
Wa sholatu li ana turitul khusyu'a wa tanfi al-kibar wa inna halan sak temene salat ai as-sholatu salat iku lakabiratun yakti temen agung apane sagilatan bobote maksude sanggone iki abot salat abot illa lal khasyin kejaba ing atase wong kang padha khusyuk. Terah ya salat ki abot. Ngono lho, salat ki abot kecuali nek terah wong-wong sing khusyuk. Khusyuk iki piye? Khusyuk iki ya kita hadir betul ketika salat kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita itu tidak penting, bahwa kita itu katakanlah tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. As-sakinina kang padha meneng sapa al-khasyin ila taati maring taat maring Allah Subhanahu wa taala. Alladzina ya wong akeh ya dunnuna kang padha nyangka sapa alladzina maksude yukinuna ya padha nyangka. Nek yukinuna iki nyangka tapi wis luwih yakin wis yukinuna. Yen annahum sak temene alladzina iku mulaku padha nemoni sapa alladzina rabbahum ing pangerane alladzina bil ba'thi kelawan den bangkitake bil ba'thi kelawan den bangkitake wa annahum lan sak temene alladzina ilaihi maring Gusti Allah iku rajiuna dadi padha dadi wong kang bali. Jadi orang-orang yang menjalankan sholat al-khasyiina alladzina yadunnuna annahum mulaku rabbahum mereka itu pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulanya mereka mau bersolat berkhusyuk seperti itu. Fil akhirati ing dalem akhirat. Fayujazihim mongko bakal ganjar sapa Allah him ing alladzina. Ya Bani Israil, hei anak putune Israel. Israel itu nama lain daripada Yakub. Jadi Yakub ya Israel. Nama lain Yakub itu Israel. Udkuru padha nyebuta sira kabeh. Nikmati ing nikmat ingsun. Allati kang wis an'amtu paring sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh bisyukri kelawan syukur alaiha ing atase nikmat bitaati kelawan taat marang ingsun wa anilan sak temene ingsun Allah iku fadhaltu wis ngunggulake ngawe keluwihan sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh ae aba aku maksude ya bapak-bapak sira kabeh alal alamina ing atase sekarine alam kabeh. Jadi Gusti Allah kuwi wijane ya wis memberi kelebihan kepada orang-orang Bani Israel. Dan ini kan nas, ini nas ya. Jadi Gusti Allah iki ngendika ya Bani Israil, guru nikmati allati an'amtu alaikum. Kowe elingo ning nikmat sing tak wenehi ning kowe. Nikmat iki apa? Sak di antaranya wa anni faddaltukum alal alamin. Saya itu sudah membuat lebih hebat. Bani Israil tak kapak-kapakne ya luwih hebat. Karena apa? Dinas ning Gusti Allah. Wa anni faddaltukum alal alamin. Orang Bani Israil itu tetap lebih hebat di antara kaum-kaum seluruh alam. Itu nas sama Gusti Allah.
Dadi aja gumun nek Israel iki negarane cilik tapi iso nguasani donya. Negara niki lho anyar sik mulai tahun 47 Israel. Tapi hari ini moneter sedunia sing nguasani ya wong Israel. Ekonomi dunia sing nguasani Israel. Militer dunia sing nguasani Israel. Karena apa? Karena wa anni faddaltukum alal alamin. Itu memang kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kakek moyangnya orang Bani Israel. Lunas. Jadi maklum neng ora oleh nrimo ngono lho. Karena apa? Fadl tukume Gusti Allah kuwi kodok jenenge. Iya toh? Tapi kowe ora nrimo ning Makdi. Makdinya apa? Kalau kita lebih lemah dari Bani Israel, ya kita harus berusaha untuk lebih baik. Ben iso nandingi Bani Israel kuwi Makdi. Nek kodok ya ade wajib percaya, ade maklum bisa menerima. Sing ora oleh diterima makdine kok awake dhewe luwih amoh timbang Bani Israil. Lah kuwi ora oleh ditampa. Kita harus memberontak itu agar kita menjadi baik seperti Bani Israil atau bahkan lebih baik. Jadi kewajiban orang yang beriman itu seperti itu. Percaya pada kodok tapi tidak boleh hanya mengikuti makdi. Karena kita wajib untuk ikhtiar. Jadi posisi kita terhadap kodok itu seperti itu. Nah, nek awake dhewe iso nandingi Bani Israel tenanan terukur, itu nanti bisa jadi qadarullah. Nah, iki lagi dadi takdir jenenge. Tapi takdir itu tidak akan bisa menggantikan kodok. Kodok wis dipesti karo Gusti Allah. Nek takdir itu awake dhewe iso ngoyak. Karena takdir itu tergantung ukuran manusia, ukuran kita. Di logika nek takdir. Nek kodok ora iso. Dadi kowe kan ora iso nyusun silsilah munggah ngono iki ora iso. Kuwi jenenge kodok. Kowe ora iso, aku tak dadi Bani Jokowi ora iso. Soale kodok. Dadi kodoke Gusti Allah kuwi Jokowi kuwi anake telu, ya wis kuwi. Kuwi kodok. Nah, nek takdir saya iso, kowe nandingi Jokowi iso, kuwi takdir. Nanti tergantung takdir Allah itu seperti apa. Ukuranmu luwih apik ora sama Jokowi. Nek luwih apik berarti takdirmu terah luwih apik sama Jokowi. Nek kodok kowe kok pengen dadi anak Jokowi ra iso kodok kowe. Itu enggak bisa. Ben paham awake dhewe antarane kodok karo qadar. Nek kodok kuwi murni keputusannya Gusti Allah. Nek qadar itu kadang-kadang dengan campur tangan manusia. Dengan ukuran. Mulane qadarullah, jenenge qadar. Qadar itu artinya bisa jadi ukuran. Ukuran itu pasti dengan logika. Jadi nek qadar takdir itu bisa dilogika. Nek kodok gak iso. Itu keputusan murni dari Allah Subhanahu wa taala. Dilanjutkan alami zamanihim maksudnya sekabehaning alam zamane Bani Israil. Sekabehane kan alamina ini maksudnya seluruh alam. Seluruh alam apa? Alami zamanihim, seluruh alam zamannya Bani Israil. Iki jamak mudzakkar salim yang karena menjadi mudhof sehingga nunnya dihilangkan. Mestine kan alamina, nune hilang soalnya dadi mudhof. Paham to, Fi? Nah. Watakulan padha wedya sira kabeh, khofu maksude padha wedya sira kabeh. Yauman ing sijine dina latadzi kang ora iso ngijoli. Ganteni. Sapa sira fihi ing dalem yaum tadzi apa nafsun sijine jiwa, satu jiwa pun an nafsin saking siji jiwa kang liya syai'an ing suwiji-wiji
takutlah kalian semua terhadap hari di mana orang tidak bisa menggantikan siapapun terhadap sesuatu. Huwa kang ya utawi yaumun iku yaumul kiamati dina kiamat. Wala yubalulan ora den tampa bitai bisa dengan menggunakan ta wal ya'i lan kelawan ya. Jadi Al-Qur'an itu dulu naskahnya ada yang ditulis wala tubalu dan ada yang ditulis wala yukbalu. Diwaca model loro kuwi oleh kabeh. Nek nenggon mushaf Utsmani sekarang ini ditulis wala yukbalu. Nek biyen kan ra enek harokate. Dadi biyen diwaca tubalu oleh, diwaca yukbalu oleh. Biyen titike urung enek. Enake ming nibroh. Ming kluweran nibroh ngaran. Diwaca tak oleh, diwaca ya oleh. Wala yukbalu lan ora den tampa, ora den trima. Bitai kelawan ta wa bil ya lan kelawan ya. Minha saking nafsun apa syafaatun pitulungan. Ae laisa maksude ora ana laha kedue nafsun apa syafaatun pitulungan. Fatu balu mongko den tampa apa syafaat. Fama lana mongko ora ana apa kedue kita apa min syafiina saking golongane wong kang iso nulung. Maksudnya di hari kiamat nanti takutlah pada hari kiamat. Kenapa? Karena pada hari kiamat itu orang sudah tidak bisa mengganti rugi atau bisa menolong orang lain, diganti dengan sesuatu juga nggak bisa. Di hari itu orang tidak bisa saling tolong menolong. Wala yu'khadulan ora den alap ora den pundhut minha saking syafaah apa adlun ganti fidaun maksude ya pengganti. Wala humlan ora ana sapa wong akeh iku yunsuruna padha den tulungi sapa hum utawa aladina. Jadi di hari kiamat nanti orang sudah tidak bisa mengharapkan pertolongan pada siapapun. Sing iso nulung yang amale awake dhewe. Jadi jangan pernah berharap dengan pertolongan orang lain. Siapapun nanti tidak akan ada yang bisa menolong. Yumnauna maksudnya den cegah sapa aladina min adzabillahi saking siksane Gusti Allah. Wa dzkuru lan nyebuta sira kabeh idnat jaina lamun to slamet sapa nyelametake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh ae maksude abaikum bapak moyangmu ing bapak-bapak sira kabeh. Wal khitab bulan utawi khitabe. Khitab ki bahasa Indonesiane apa, Fi? Lawan bicara. Wal khitab itu adalah lawan bicara. Wal khitab bulan utawi khitabe, neng khitab di sini adalah yang kena hukum maksudnya. Yang kena hukum kan yang diajak bicara itu. Bihi kelawan ayat kasebut wabima lan kelawan barang badau kang sakwuse ayat kasebut iku lil maujudina kanggo wong kang padha ana fi zamani nabiyina ing dalem zamane nabi kita bima kelawan barang anama kang wis paring nikmat sapa Allah ala abaihim ing atase bapak-bapake
alladzina al-maujudina tadkiron krana dadi pengeling-eling lambum kedue al-maujudina. Jadi khitab itu adalah diperuntukkan bagi kakek moyang mereka yang sudah ada pada zaman Nabi itu. Itu sebagai pengingat lahum kanggo alladzina utawa al-maujudina bi nikmatillahi taala kelawan nikmati Allah taala liuk minu supaya ini padha iman sapa al-maujudina. Rupane sapa min ali Fir'auna saking keluargane Fir'aun. Yasumuna kang padha ngrasakake sapa alu Fir'aun. Maksude ngrasakne menimpa apa ya? Ngarani apa ya? Yang melakukan penyiksaan, orang alu Fir'aun itu melakukan penyiksaan. Kum ing sira kabeh kan menyiksa Bani Israel. Jadi dulu itu begini loh. Bani Israel itu ketika Fir'aun berkuasa, Bani Israel itu rata-rata menjadi budak di Mesir. Di kerajaan Fir'aun itu jadi budak semua. Jadi Bani Israel itu terpojok di Mesir itu dijadikan budak. Engko pindah nang Palestina ya dianiaya orang sekitar. Jadi lah kayak Bani Israel wonge kemelalet. Jadi repot. Bani Israel itu memang bangsa yang kemelalet wong trayo fadona alaikum piye. Jane kuwi ning zaman Firaun, zaman Ramses dulu selalu jadi budak orang-orang Bani Israel, anak putune Yakub. Niku berarti tergenosida. Iya, tergenosida. Tergenosida parah, genosida waktu Firaun itu parah karena orang-orang Fir'aun itu membunuh anak-anak Bani Yakub atau Bani Israel. Karena apa? Dukun-dukune Bani Israel karo dukune Fir'aun itu meramalkan nek sampai anak putune Nabi Yakub ngetokne anak lanang. Wingko anak lanang wingko bakal iso menghilangkan kekuasaan Fir'aun. Sehingga nek metu anak lanang sing dipateni keporo sak mboke dipateni. Jadi yang menimpa orang Bani Israel di waktu kekuasaan Firaun seperti itu parah. Mulane mereka terus pindah ke Palestina itu karena itu. Karena genosida yang dilakukan oleh Firaun. Stop perempuannya lebih banyak. Stop laminannya kan. Kadang-kadang tidak karena dipateni sak mbok-mboke. Dadi nek ana wong meteng iso dipateni mboke, nek wis kadung metu anak lanang sing dipateni anake. Ngono lho. Jadi dihabiskan pokoknya usia belasan ini kan termasuk dihitung anak-anak. Nek anak-anak Bani Israel dipateni. Karena diramalkan nanti yang akan menghilangkan kekuasaan Mesir Fir'aun itu adalah Bani Israel. Mulanya harus digenosida seperti itu. Berarti kelanjutannya Fir'aun berarti aslinya gitu lah. Iya. Ya saiki genten Fir'aun saiki kan Benyamin Netanyahu jenenge. Lah, orang Bani Israel itu bukan orang-orang yang mempunyai negara Israel hari ini. Karena secara genetika berane Benyamin Netanyahu itu haplonya bukan haplo Israel. Haplonya malah Bani Kohton. Istilahnya Yahudi ke-13. Mereka bukan anak cucu Yakub. Jadi orang berhaplo Gub G itu bukan anaknya Ibrahim, jelas. Jadi beda. Israel cangkokan lah. Israel cangkokan. Israel asli ya panggah orang-orang Yahudi Ortodok itu. Yahudi Ortodok atau orang-orang Palestina sendiri malah. Dan orang-orang itu malah bukan. Jadi seperti itu. Mulane sekarang ya ganti. Jadi nasib wong-wong Bani Israel iki ya nelongso kayak biyen. Walaupun dinas oleh Allah wa anni faddaltukum
alal alamin. Tapi cobane ya luwih abot ngono. Yudhikunakum maksude padha mala utawa nyiksa sapa alu firaunakum ing sira kabeh Bani Israil maksude su al adzabi ing olone pasiksan asyaddahu maksude ya sak nemen-nemene siksa wal jumlatulan utai jumlahe yasumunakum su al adzab iku halun dadi hal min dhamiri najainakum saking dhamire najainakum. Jadi orang Bani Israel itu sudah diselamatkan oleh Allah. Dhamirna di situ adalah dhamir kepada Allah. Sementara kum di sini adalah kepada Bani Israel. Najainakum nyelametake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh Bani Israel. Yudzabihuna padha mbleh sapa Bani Israel. Bayanun krana dadi bayan lima maring barang qablahu kang ana ing dalem sadurunge yudzabihu. Soal adabe kuwi lho, kuwi rupane bayane kuwi yudzabihuna. Orang-orang ahlu Fir'aun, keluarga Fir'aun itu menyembelih orang-orang Bani Israel. Abna'akum ing anake sira kabeh Israel. Al mauludina kang padha den lairake sapa abna'ukum. Wa yastahyuna lan padha ngisenake mempermalukan sapa alu Fir'aun melecehkan yastabikuna ya melecehkan bahasa saya melecehkan yastabikuna maksude kuwi dhisikake sapa alu Firauna nisaakum ing wadon-wadon sira kabeh Bani Israel liqauli ba'dil kahnati krana ucapane sebagian dukun lahu kedue alu Firaun yen inna mauludan sak temene bayi kang den lairake yuladu kang den lairake fi Bani Israil ing dalem antarane Bani Israel iku yakunu ana apa mauludun yuladu fi Bani Israil iku sababan dadi sabab lidhahabi mulkika maring ilange kekuasaan sira Firaun. Jadi memang para dukun-dukunnya orangnya Firaun itu sudah membuat ramalan nek sampai anak bayi lanang metu sangka Bani Israel maka itulah sebab kehancuran kerajaan Firaun. Dukun-dukune trahunine ngono kuwi. Gek ya nyatane ya tenan. Mulane akhire Firaun membuat genosida terhadap orang-orang Bani Israel. Wa fi dzalikum lan ing dalem mengkono kaya ngono ki mang. Maksude al-adzabu ya siksa wal inja'u lan angele bertahan hidup rekoso. Balaun utawi ana coba ibtilaan krana dadi coban au amun ibtalaun rupa coba kang ala au amun utawa rupa coba kang enak min rabbikum saking pangeran sira kabeh azimun kang agung. Jadi hal seperti itu sebenarnya adalah ujian bagi orang-orang Bani Israel. Wadkur lan nyebuta sira kabeh id faraqna lamun mecah sapa kita ingsun Allah maksudnya nane kuwi
neng Gusti Allah menggunakan domirna karena li ta'zim. Falakna maksudnya nyigar kita ento ingsun Allah bikum kelawan sira kabeh bisa babikum maksudnya kelawan sebab sira Bani Israel al bahra ing laut hatta dakhaltumu sehinggane padha mlebu sira kabeh hu ing bahr haribina halih melarikan diri runaway min aduwikum saking musuh-musuh sira kabeh Bani Israel. Fanjaina mongko banjur nyelametake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh minal ghorqi saking klelep. Wa agrokna lan ngrelepake sapa ingsun Allah ala Firauna ing keluargane Firaun kaumahu maksude ya kaume Firaun ma'ahu sertane Firaun. Wa antum lan utawi sira kabeh wong Israel iku tanduruna padha ngerti sapa sira kabeh. Jadi Gusti Allah kuwi memberi peringatan kepada orang-orang Bani Israel bahwasanya kon ngeling-eling biyen iki kakek moyangmu wis tak slametno. Waktu ditindas oleh Firaun kuwi ya tak slametne akhire padha metu saka Mesir iso nyabrang nang saka Laut Merah hingga akhirnya bisa membelah lautan, orang Bani Israel lewat masuk dan bisa selamat dan tidak tenggelam di laut. Sementara keluarga Fir'aun dan Fir'aun sendiri tenggelam di Laut Merah. Bahkan kalau tidak salah mayat Fir'aun itu baru diketemukan sekitar tahun 90-an 2 atau 93 dan itu masih utuh. Mayat Fir'aun itu konon masih utuh. Nah kuwi dugaanku kira-kira kuwi terakhir sete wegah mangan ya sang Fir'aun. Urange ra doyan iki karo mayat Fir'aun. Soale sange akeh dosane. Soale dhek ngaku pangeran. Dia yang minta disembah. Itu Fir'aun itu seperti itu dan jadi Bani Israel itu memang kaum tertindas dari dulu. Dan kira-kira engko sampai kiamat ya tertindas saya. Kan teko saiki ya tertindas. Orang-orang Israel, kaum asli orang Bani Israel itu juga tertindas sampai sekarang. Mbuh kuwi sing bangsa Palestina atau orang-orang Yahudi Ortodoks. Kan sing anak putune Yahudi kan hanya itu sebenarnya. Bukan baraane udu baraane Benyamin Netanyahu. Itu haplonya bukan J1. Nek haplone G berarti udu Bani Israel. Nek Bani Israel kudu J1. Soalnya apa padha karo Nabi Ibrahim. Mesti J. Alami berarti G. Ya pantarane. Pantarane. Nek Netanyahu G. Kohton. Iya Bani Kohton. Mulane diarani Yahudi suku ke-13. Karena apa? Orang-orang G itu bukan anak cucunya Yusuf, bukan anak cucunya Levi, bukan anak cucunya Benjamin, bukan anak cucunya Yahud, bukan anak cucunya David. Bukan, mereka bukan bagian dari keluarga Yakub. Mulane diomongne Yahudi suku ke-13. Padahal anak Yakub kuwi 12. Suku ke-13 berarti kan memang bukan saudaranya. Karena dia suku ke-13. Padahal Habib itu ya G. Sama, hablonya ndelalah padha. Kira-kira ya turunane padha. Yo. Kan bahasanya begini ya. Karena ilmu dia suku ke-13 ada. Iya.